Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggian. Kula sak kanca DM musik. Betul nggih Mas? Terus nggih Mas nggih? Nggih. Rekalenggan wonten ing adicara pahargyan prasaja dawuhipun Mas Riko ugi Mbak Ani. Kaleres pun Bapak Rasman Ibu Painem. Gelar pahargyan Molokrami putra putri kinasih kepara dalu samangke kula sak kanca saking Drapoka musik. Leres napa mboten Mas? Hah? Drapoka musik nggih. Drapoka musik. Drapoka angel lambene nggih. Lambe tuwa ki angel nggo ngomong Mas. Nek nggo mangan enak wae. Winisraya ngarsanipun ingkang Hamengku kersa kinen ngaturaken lelipur. Sawetawis kaludhangan dalu sasampunipun kala siang. Adicara-adicara ingkang sampun rinantam para kala wangsa ndungkap dalu sakmenika kula kadang-kadang Drapoka musik entertainment ingkang pun pangarsani panipun Roko Mas Abdul Rahman. Niki alamatnya ada di Jakarta ternyata ya. Jalan Ismoyo Gang Haji Ahmad RT 03 RW 08 Cinere. Niki kalau di Jakarta. Mangke nek teng Sempor alamatipun wonten Semampir. Nggih nika playere sing nika nggih Mas nggih. Nika Pak Ketua nggih. Nyun ngapunten kula ngertine niki tukang mancing nika nggih. Ya ternyata player tangguh di Cinere, alhamdulillah. Ing pangajap mangke kula sak kanca anggenipun ngaturaken lelipur wiwit Purwa Madya Wasana jumbuh kekudanganipun ingkang Hamengku Gati ingkang sakmurwatipun. Ugi rikalenggahan kula Drapoka musik sineng kuyung jangkep cacah sekawan kanca artis. Mangke kula kenalan setunggal-setunggal amargi kula nggih dereng kenal. Mangke setunggal-setunggal ngaturaken lagon beksan Banyumasan. Sasampunipun lagon-lagon ingkang rinacik kadang-kadang Drapoka musik katuraken nanti selanjutnya bebas. Para tamu kakung Mbak Putri nun sewu kanthi kapurwakan bismillahirrahmanirrahim. Sareng-sareng nyuwun mring panguwasaning Gusti Kang Maha Welas dalasan Maha Asih. Pahargyan prasaja ingkang kepareng kapurba Bapak Rasman Ibu Painem wiwit Purwa Madya Wasana mugi saged lumampah kanthi mboten manggih rubeda setunggal menapa. Kanthi atur wilujeng dalu wilujeng lelenggan sinambi hamirsani pagelaran campursari ngantos sak paripurna mangke. Nuwun nuwun nuwun.